alihati saking biro-biro pangeran. Falatat una tak buduna tese podo nyembah siro kabeh minal alihati saking biro-biro pangeran. Falatat una mongko ora podo ndungo siro kabeh huing apa nggih pangeran-pangeran mau nggih illa iyahu kejaba iya Allah nggih illa iyahu kejaba ing iya Allah. Jadi falatat una mongko ora padha ndonga sira kabeh hu ing iki nggih nalikane mau nggih durru mau nggih illa iyahu kejaba ing iya Allah taala hale maulur sapa Allah. Fa innahu mongko sak temene sik fa innakum mongko sak temene sira kabeh ku tatuna padha ndonga sapa sira kabeh hu ing Allah wahdahu hale suwijine Allah. Liannakum krono sak temene sira kabeh fi sidate niku ing dalem ka apa nggih kangelan utawa ing dalem kepayahan. Layak syifu kang ora iso buka ha ing sidah nggih ha ing sidah sapa sing ora iso buka nggih tidak bisa mengurai maksude ngono nggih. Layak syifu kang ora iso buka ora iso mengurai ha ing sidah sapa illahu sapa kejaba Allah. Jadi ngono nggih, dan apabila kalian ditimpa bahaya di lautan, nggih, takut tenggelam, nggih, ter apa nggih gulung oleh ombak dan sebagainya, maka niscaya hilang semua yang bisa kamu seru. Jadi apa wae sing mbok gawe donga iku ilang kabeh, nggih, maksude gak iso megunani nggih kecuali nggih nek awakmu ndonga maring pangeran, nek ndonga maring Gusti Allah. Falam manat jamong konalikane wis nyelametake sapa Allah, tapi nek wis dislametno sawise ndonga dislametno nggih akhire malah lali. Falam manat jamong konalikane wis nyelametake sapa Allah oleh nyelametno kum ing sira kabeh minal ghoroki saking kerem nggih saking kerem saking tenggelam. Wa ausolalan wis nekake, maksude nekakne iku nyampekno nggih, dadi awakmu selamat oleh mengarungi lautan sampai di daratan ya awakmu malah lupa maring pangeran sang nyelametno awakmu ya. Wa ausolalan wis nekakno uta nyampekno sapa Allah kum ing sira kabeh oleh nekakno ilal bari maring daratan ya maring daratan ya aqrotu mongko padha mengu sapa sira kabeh oleh mengu anit tauhidi saking nyuwijikno Allah ya saking mengesakan Allah. Lah nek sawise awakmu dislametno awakmu balik meneh nggih gak gelem nggih mengesakan Allah nggih bali meneh nyekutokno pangeran nyembahno pangeran-pangeran liyane sing digawe perantara iki mau. Wa kana lan ana al insanu sapa menungsa iku kafuran iku wong kang akeh kafire. Maksude akeh kafire iku piye jahudan tegese wong kang angas. Wong sing angas nggih oleh angas lini ami maring pira-pira kenikmatan. Lini ami maring pira-pira kenikmatan. Afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri au yursila alaikum hasiba.
Saiki mangke angin sing dahsyat ya kan digowo angin nggih. Sumala tajidu mongko keri-keri ora padha nemu sapa sira kabeh laku maring sira kabeh nggih oleh ora nemu wakilan ing wong kang jaga ing zat kang jaga. Sumala tajidu mongko keri-keri ora nemu sira kabeh wis koyo ngono kaadaanmu nggih mongko keri-keri ora iso nemu sapa sira kabeh laku yo manfaat kedhe sira kabeh wakilan ing zat kang jaga. Hafizun tegesi zat kang jogo kang reksa minhu saking kimo nggih saking hasib nggih saking angin apa sing dahsyat mong angin sing campur pasir mau campur awu panas nggih. Am amintum apa to iman sapa sira kabeh ayu ida yen to balekno. Am amintum aja iman ke keliru. Am amintum padha mbek mau. Am amintum apa to ya ngrasa aman, ngrasa sentosa sapa sira kabeh. Ayu ida ing yen to balekno sapa Allah kum ing sira kabeh oleh dibalekno fi ing dalem bahr. Ail bahri digesih ing dalem tengah segara, tengah lautan. Tarotan ing dalem siji ambalan, marotan digesih kelawan ambalan kang liya di kesempatan yang lain. Nah iki ukhra iki marotan digesih kelawan ambalan ukhra kang liya. Sampai akhirnya fayur silu mongko ngutus sapa Allah alaikum ing ngatasi sira kabeh qasifan ing qasif nggih qasif iku apa nggih nek cara kiai kiai biyen maknane sak cuwil iki qasif nggih sak cuwil sangka angin nggih maksude angin sing mau lho nggih soalnya kan kanggo Gusti Allah iku wis cilik perkara sing sepele nggih oleh ngutus qasifan ing sak cuwil. Maksudnya sak cuwil ya sak bagian nggih, bagian sing sitik. Minar rihi saking angin. Airihan tegese angin ngutus ing angin syadidatan kang banget. Jadi angin sing banget gedene ngene cara nang laut ya sampai ya kaya tsunami ngono nggih, ombake sampai bermeter-meter tingginya. Nggih kapal sing paling dhuwur lah ya iso apa? Iso malik nggih. Jangankan perahu, kapal sing gedhe sok malik kena angin iki mau. La tamuru ora iso lewatan. Bisyain ngono nggih, la tamuru bisyain illa qasafathu. Berarti ngene. La tamuru ora iso la tamuru ora iso lewatan apa arih mau nggih bisain kelawan suwiji-wiji illa qasafat nggih nah iku ana illa nggih la tamuru ora lewat nggih maksude ora lewat utawa ora mlaku nggih apa arih bisain kelawan suwiji-wiji oleh ora lewat ora mlaku illa qasafat kejaba ngancurno nggih kejaba ngancurno utawa kejaba apa nggih ngerusak nggih apa rih iki mau nggih hu ing syek nggih fataksiru mongko dadi pecah apa apa syek mau sik aja ngono fataksiru mongko iso pecah apa ful kukum nggih apa prau sira sira kabeh jadi illa qasafat kejaba apa nggih menghancurkan nggih utawa ya mecahno ngono nggih utawa ya ngeremake ngono iso nggih. Apa iki marih hu ing syek fatuk siru mongko dadi pecah apa ful kukum apa prau sira sira kabeh. Jadi angin sing sekali lewat apapun yang dilewatinya apapun yang dilaluinya itu pasti akan hancur. Pasti akan apa pecah nggih saking gedene angine mau nggih sing gawa ombak mau. Fahyurika mongko ngeremake sapa Allah kum ing sira kabeh bima kafartum sebab oleh kufur sira kabeh. Bikufrikum degese sebab apa nggih kekufuran sira kabeh ngono nggih ya utawa bikufrikum degese sebab nggawa kufure sira kabeh sebab kufurmu nggih sumala tajidu mongko keri-keri ora nemu sapa sira kabeh lakum manfaat kedhe sira kabeh alaina ing ngatasé ingsun Allah bihi sebab kufur mau nggih oleh ora nemu tabian ing wong kang nulungi ing zat kang nulungi nasiron tegese zat kang nulungi autabian utawa zat kang nuntun yutalibu kang nuntut nuntut tabe iku berarti nuntut mengikuti ngono maksude nggih
aina siran dikasih zat kang nulungi auta bianto zat kang nuntut yutolibu kang nuntut kang apa nge nyuprih kang nuntut sopo tolib na ing kita bima kelawan perkara faalna kang agawi sopo ingsun Allah bikum kelawan sirokabe pun walakot karomna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila wa laqad karramna lan yakti teman-teman mulyakno sapa ingsun Allah faddalna tegese ngutamaake sapa ingsun Allah bani adama ing anak turune Nabi Adam oleh dimulyakno bil ilmi kelawan ilmu kelawan duwe ilmu wan nutkilan kelawan iso ngucap iso ngomong wa tidalil khalqilan ya mejonoe utawa sedengane kedadian sedengane penciptaan iki lho nggih dadi cara penciptaan yang paling sempurna ya manusia nggih nah dadi cara sedengane penciptaan utawa nggih apa jenenge ya pase nggih oleh nyiptakno nggih wa ghairi dalika lan yani mengkono-mengono kabeh nggih bil ilmi wa nutqi wa tidalil khalqi wa minhu lan iku setengah saking apa nggih ya karomi bani adam nggih utawa ya mulyane wa bani mulyane bani adam nggih taharatuhum jadi termasuk setengah dari kemuliaan bani adam adalah taharatuhum utawi sucine bani adam dihukumi suci ba'dal mauti ing dalam sakwise mati iki lho nggih. Jadi tondo nek bani Adam iku mulya batange iki tetep hukume suci. Beda nek batange kewan-kewan sing liya nggih kan hukume najis nggih. Wa hamalna lan numpakno sapa ingsun Allah nggih. Wa hamalna lan numpakno sapa ingsun Allah. Hum ing bani Adam oleh ditumpakno fil bari ing dalem daratan. Oleh ditumpakno uso utawa ya iso ngelulutno nggih utawa ditumpakno alat dawabe ing atase pira-pira rumangkang nggih kewan-kewan sing ditumpaki alat dawabe ing atase kewan-kewan rumangkang kewan-kewan sing iso ditumpaki wal bahri lan yang ing dalem apa segara wal bahri lan numpakno ingsun Allah fil bahri ing dalem segara ala sufune ing atase dhuure pira-pira prau pira-pira kapal warozakna lan paring rizki sapa ingsun Allah hum ing bani Adam minat thayyibati saking pira-pira perkara kang enak perkara-perkara sing apik perkara-perkara sing enak wa faddalna lan ngutamaake sapa ingsun Allah hum ing bani Adam ala kasirin ing atase wong akeh miman saking makhluk nggih saking makhluk-makhluk kholakta sik kholakna kang dadekno ingsun Allah kholakna kang wis dadekno sapa ingsun Allah contone kal bahaimi kaya pira-pira kewan rumangkang nggih wal wuhushi lan piro-piro kewan satu galak ini coro kebien kewan satu galak kewan-kewan apa bu buas iku wuhus jamae wahes tafdilan kelawan ngutama ake tenanan lafaman mongko uti lafatman mau lho lafatman mau nge mimman kholakna mau nge lafatman nge iku bimakna ma iku kelawan nganggu maknane ma berarti apa wae nge iku bima nama kelan nganggo manane mah au ala babia uta ing atase babe lafat man mau nggih wa tasmalu lan mengku sapa man iki mau nggih al malaikata malaikat wa tasmalu lan mengku apa dawu man mau al malaikata ing para malaikat saling ngene wal muratu lan uta kang den karepake ku tafdilul jinsi ku ngutamakno jinise menungso jadi gak kabeh ora kabeh menungso iku luwe utama bahkan daripada malaikat soale piye soale kenyataane malaikat iku ya kadang luwe utama timbang menungso tapi nek kadung menungso iku utama utamane menungso ngalahno utamane malah ngungkuli apa utamane malah malaikat jadi ngono nggih jadi dilihat dari individunya nggih dari afrod-afrodnya nggih tidak kok kabeh jenisnya menungso iku mesti luwe utama enggak nggih wal muradu tekang den karepake utafdilul jinsi ku ngutamakno jinise menungso wala yalzamu lan ora luzum nggih ora tetep nggih apa tafdilu afrodi ngono nggih wala yalzamu lan ora tetep nggih maksude ora mesti apa tafdilu afrodi apa ngutamakno pira-pira ijen-ijene insan apa tafdilu afrodi apa ngutamakno pira-pira ijen-ijene utawa individu-individune insan ilhum krana utai malaikat
afdolu iku luweh utama minal basyari tinimbang menungso ghairil ambiyai kang sakliane pira-pira nabi. Sakliane para nabi wong-wong sing apa nggih mulya-mulya ya tetep unggul malaikat. Uzkur ilinga sapa sira Muhammad. Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila wa man kana fi hadhi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Uzkur ilinga sapa sira Muhammad yauma nad'u ing dalem dinane ngundang-ngundang sapa ingsun Allah oleh undang-undang oleh nyeluk kula unasin ing saben-saben menungso bi imamihim kelawan imami kelawan pimpinane unasin. Maksudnya sapa imamiku nabiyuhum tegese diundang kelawan nabine unasin mau. Fayuqalu moko diucapno ya ummata fulan, he umate fulan. Jadi diceluk nggih, ya ummata fulan, he umate nabi iki, umate nabi iku nggih. Au bi kita bi akmalim utawa diceluk kelawan gawa catatan pira-pira amale unas nggih. Au bi kita bi akmalim utawa diceluk kelawan gawa kitab catatan pira-pira amale unas. Fayuqalu mongko diucapake apa ngene ya sahibal khair, ya sahibal khairi he wong kang duweni keapian, ya sahibal syarihi wong kang duweni keelekan. Jadi ngono nggih, jadi diceluk sesuai dengan predikatnya kayak gimana. Wa walan utai yaum iku yaumul kiamati iku dino kiamat. Lah faman mongko utai sapa wonge utia iku diparingi sapa man minhum saking annas mongi utawa saking unas saking menungso-menungso mau oleh diparingi kita bau ing kitabe man biyamini kelawan arah tengene utawa kelawan sisi tengene man. Wa hum hale utai man iku asu'adau pira-pira wong kang bejo ulul baso iritur kang duweni piro-piro peningal ati duweni peningal ati, duweni mata hati fit dunia yang dalam dunia. Jadi ati ini padang jembar dia ngerti iso bedakno sang hak ambek sang batil itu maksudnya ngono asu adau iku piro-piro wong kang bejo ulul baso iri kang duweni piro-piro peningal ati fit dunia yang dalam dunia. Yo faula ika mongko iku te mengkono-mengkono mau nge man utia kita bau biaminihi iku yakrauna iku podo moco sapa ulaik kitabahum ing kitabe ulaik yakrauna iku podo moco sapa ulaik kitabahum ing kitab-kitabe sapa ulaik. Nah, jadi mereka membaca catatannya dengan baik nggih. Wala yuzlamuna lan ora den zalimi sapa ulaik mau yung kosuna tegese ora disudo ora dikurangi sapa ulaik min akmalim saking pira-pira amale ulaik fatilan kelawan sitik nggih kelawan sitik fatil iku nggih kelawan sitik sitik apa nggih sedikit pun tidak dikurangi atau tidak dirugikan ngono nggih fatilan maksudnya fatil iku piye kodro kosrotin nawati tegese kelawan kira-kirane kulit arine kurma nggih kiai biyen maknane ngono nggih kulit arine kurma jadi kulit sing cilik iku nggih kodro kosrotin nawati kelawan kira-kirane kulit arine kurma. Lawaman lan utai sapa wangi kana iku ana sapa man fi hadhi ing dalem iki-iki donya ai dunya tegese ing dalem iki donya iku akma iku wong kang picek wong sing wuta wong sing picek anil haki saking perkara hak ya fa huwa mongko utai man fil akhirati ing dalem akhirat iku akma iku wong kang picek wong sing buta antarikin najati saking dalan kabejan antarikin najati saking dalan kabejan saking dalan apa nggih kebahagiaan atau kabejan wa qiraatil kitabi lan saking maca kitab amale. Jadi mereka membaca kitab amalnya saja enggak iso ya gak tega nggih gak tegel nggih ndelok kitabe welek ya padha kaya awakmu kaya rapot kaya bijine abang kabeh takoki pakmu nang omah ndi cung ndelok rapote wacakno pira bijimu nggih nangis nggih gara-gara apa bijine abang kabeh lha iki kaya ngono ibarate nggih dadi gak tegel nggih gak tega oleh maca nggih. Nah soalnya dhek ora apa nggih gak berada di jalan atau di jalur yang beruntung jalur yang bagus nggih. Wa adlulan yo luwe sesat utawa luwe sasar apane sabilan apane dalane. Wa adlulan luwe apa nggih luwe sas apa nggih apa nggih luwe sasar utawa luwe sesat nggih sabilan apane dalane. Ab adu tegese luwe ado
apane torikon apane dalane oleh adu anhu saking al-haq ni, anhu saking al-haq ni, saking al-haq saking perkara sing sing apa nggih sing hak sing bener. Pun ngiwana zalafi sakifin wallahu a'lam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jalan sapi di sana.